Oh, sesarengan asik dari Muji Laras Katur Madekamo Padewarmo wonten ing Sumberjo Sewurjo sugeng midhangetaken ugi kata dinase Mas Titret MA Studio Mas Titret ya midhangetaken ta ugi Bunda Catur Mas Joko Basir Pak Desutarso Lausan yo masuk Pak Haji Wandi. Senggalu Pak. Assalamualaikum Pak Haji. Pak Ding Adino, Mbak Wito komplit. Komplit niki. Kata Pak Bayan Wardoyo. Nggih Pak Bayan Pasir Lenggah. Bayane 3 mlumpuk. Oh, bayane 3. Nggih, enten. Alhamdulillah. Niki bayan niku yogane enten bayan lho Pak ya. Nggih. Bayan kabeh iki. Bayan, oh bayan kabeh. Saiki bayan kabeh, Mas. Bayan ngendi? Bayan golek wilayah nih kok. Nggih, monggo Pak Rin. Wawayanganmu reriku hatiku
Claire. Bayan mati siap-siap gitu hari ini pokoknya. Nggih, Pak Bayan. Gantian. Mbak Dikimpul. Aku